Rek, iki ono omah Murapol rek yo, asli Surabaya. Yo, iki ukurane gede dawa senenganmu kabeh yo. Ukurane 6 kali 17,5, regane 495 juta nego ndek lokasi. Lek masalah lingkungan sepilno cak yo. Nah, lek dalan wis gak usah komen rek, iki Surabaya rek. Yo dalan-dalan tikus ngono iku yo. Wis mobil iso mod rek yo mlebu. Mobil gak iso sih mobil. Oh iso yo, iso rek, mobil iso mlebu. Lek nang kono gak iso, iku tikus iku cak dalane cak. Lah iki unit ready siap pindahan. Lah free-ne wake wis free pager ngene iki. Hitungan dhewe rek kok free-ne yo. Kena dibuka karo ditutup. Lah terus nang kene iki wis pena turun dhewe kena ge opo rek yo. Lah kena ge parkiran sepeda ta opo, ruang tamu outdoor yo kena rek yo. Soale plafone wis drop ceiling, wis apik lah. Lah terus kene iki karpote ombo mobil sembarang iso mlebu bleng yo. Lah terus aku mlebu nang ndi yo? Teko kene rek yo. Lah soalnya iku ruang keluarga JJ rek. Oh iki dikunci rek sepurone rek yo. Kita masuk dari sini aja. Nah, insyaallah dikunci rek. Lah iki ruang keluarga rek yo. Sing super gede kene ge nyeluk wong rong RT sik mod lah. Lho, plafone apik bosku yo. Lampu hiase wis full wall molding ngene iki, ana wall molding. Lah terus nang kene iki ruang tamu atau orang keluargane rek yo. Sampeyan kena gawe futsal yo, keplayon. Iki open space langsung terhubung karo dapur sing estetik ya. Ana minibare. Plafone cak suwe pilnya cak apik cak yo, warna kuning, abang, wis lampune do LED. Kamare iki cak. Lah iki kamar pertama rek yo, gede. Kena gawe cikiwir yo wis langsung ayo. Kamare ana loro rek emane rek. Lahane luas lho. Lah iki kamar kedua. Yo, kamar kedua yo. Nah, terus iki mini bare rek yo. Oh, estetik rek yo. Nah, terus kene iki dapure. Lah, terus nang kene iki ono area musola sik cak. Lah iki musola rek yo. Iki sing agama Islam kena gawe musola, sing non muslim kena gawe dolenan remi, sing Islam KTP kena gawe mangan-mangan yo. Wis. Terus nang kene iki dapure, kamar mandine. Lho kamar mandine gede kena gadus wong 35 wis bake wis ready ya ro. Klosete nggih kloset jongkok ya wis tak keramik. Wah mantre lahane gede iki. Lah terus nang kene iki ana area terbuka rek yo. Taman paribasane lho wis tak free with gedang yo. Enak engko sing dinggoni dalbo yo free with gedang. Wis ngono ae rek yo, info teko aku dene iki lek sampean minat omah iki utawa pengen takon-takon survei lokasi 24 jam rek yo, siap antar gratis. Wis gak usah izin, gak usah sungkan langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.